Banjaran Anoman ya sak bisa-bisa awake dhewe ngeracik piye carane ben gampang dan mudah diterima oleh penonton. Heeh. Tur aku mau ya rada mumet sore nok. Mumetmu perkara apa? Wis temoni karo panitia. Heeh. Nah monggo iki rencanaku ya toh Banjaran Anoman iki engko sewengi 3 lakon didadekne sewengi. Wo ngono. Siji Anoman lair mau wis rampung. Heeh. Terus lakon kedua sing rada dawa kuwi Anoman Duta. Heeh. Terus engko menyuro isu-isukan kuwi arang ditokne, arang metu, arang dalang ngecakne. Iya. Engko dibablasne lakon Jayabaya. Sri Aji Jayabaya ing mamenang ya Kadiri. Oh, Anomane dawa umure dawa. Ngene iki yo ndonga lho, muga-muga masyarakat Pengkol umure dawa-dawa. Oh, amin. Anoman nganti Sri Aji Jayabaya. Wong aku nek ngantek golek cerita sumber ngantek tekok karo sing nyaron Mas Tiar kuwi ya. Sing sering anu kungkum ning mamenang ya kuwi. Ning Kediri. Lah ya nganti jaman Kadiri, nganti jaman Kediri. Heeh. Lah kok mumete jane perkara apa? Mumete perkara iki nok. Panitia jagongi aku. Heeh. Yo ditemoni panitia piye? Gandeng 3 lakon dadekke siji to, Nduk. Heeh. Ya kuwi Anoman lair, Anoman Duta karo jaman Sri Aji Jayabaya ing mamenang ya negara Kadiri. Heeh. Lah, Anoman Duta ki pakeme wit biyen dalang Noma Kuna. Kuwi Anoman Duta iki mesti ana seri utawa adegan Anoman Obong. Anoman dibong. Heeh. Mergo Anoman konangan karo prajurit negara Ngalengkadiraja. Heeh. Lah iki mau sapa kuwi para panitia njaluk, Mas tetep lakone Banjaran Anoman. Ning kula nyuwun mengke Anoman ora usah dibong. Ngono ki ora mumet dasku. Wong lakon wit biyen Anoman Duta mesti nganti obong. Kok kon ngilangi adegan obonge. Lah ya Lah terus wis sak mlaku-mlakune no. Ya wis. Pokoke ngarang ning dhuwur panggung ya. Ya wis pokoke piye tetep Anoman Duta dicakne, tetep Anoman Duta dirampungne ning tanpa Anoman obong.